Cublok Sugeng tias kala monten ino Nora kaya si pungkung angger nganggongku rungkung hukungan sadina-dina ngremehke padaning urip sinaranging maruta tumaragang karanganggongku mrunggu indo atane moto prandene paksaku mati Niwangsuk puno mangadirwi Ono sasmintani sun jagat wasisari Bathara paman Pati Arya Sengguni ndadekno kaget pangendara si paman Pati Arya Sengguni sun wiji padha kanthi raharja sarawing paman Plasa Jenar paman Pati Arya Sumban kawula ana ninggih dewaji sesembahan kula pangayoman kula ing Madyapada pranting dolahan Gusti kula sanget Anggira Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jaka Pitana samangke paduka miji dhumateng piswanipun ingkang paman kepatihan nggih kawuning ana sowan kula tebih saking Rubeda Araharja Basuki Yuwana cinaketna mring Araharjan namung derengan sasampunipun sowan kula katimbalan dening Gusti kula sinuwun ngestina kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana sembahipun paman Arya Sengguni kula tampi dawah sami-sami batu langkung kaprayogakna lenggahe paman Arya Sengguni paman Plasa Jenar menapa ingkang sampun paduka dawaken lenggahipun ingkang paman
Kados dene mboten kirang prayoga inggih kula ngadhep wonten ngarsa paduka nggih kawula nun. Miwah Bapak Durna. Pengayoman kula Bapak Neban Sukalima. Bapak Neban Kumbayana. Sampangge rawuh wonten Praja negari Ngastina padha kanthi Basuki lan Kang Putra Ngastina ngaturaken pambagya raja pudya pangestaning mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Bapak Neban Durna. Bapak Neban Sukalima. Lole kenthos laru gembol manyor-manyor duk ning dungkul wana alas dadi wana. Kula naknan. Nadyan sawanipun ingkang Bapa tinambi dengan anak Prabu Duryudana kanthi ringan ayak yojan. Monggo kula mboten dikendangi wau nggih. Sampeyan ora joget kok kon ngendangi iki karepe pripun? Oh, nah dalah. Pudya pangesta sampun katampi wonten ngarsanipun Kang Bapa ing Sukalima damel bombong tias ing manah ingkang paman ing Sukalima nggih. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula. Mugi katura wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana. Hei, sampun kula tampi. Kaprayogan lenggahipun Bapak Durna. Sampun mboten kirang prayogi pisuhan kula nggih. Anak Angger Ngastina. Paman Harya. Kula wonten timbalan nggih. Meski mawon damel tutandha pitaken salebeting manahipun Paman Harya lan sedaya ingkang sami rawuh. Teka kula ngawontenaken pasewakan monggo mboten nyuwanaken sanghyang para kawula dasih. Teges namung Rangkanata Nayaka yang punggawa piwanujug ingkang sakmangke nedya kula nglempaken wonten ing Datulya Praja. Mesti kemawon samangke kakyan sutaning penggalih Paman Harya. Kawula nun inggih. Mesti kemawon dadosaken kagiat jernyatanipun rikala kula sowan wonten sakjawining pasewakan manahipun ingkang paman mriku kumesar. Kadya dene katutupan ron salomba pinanjering alun-alun kumiteran caruk maras. Pramila gandeng sakmangke kula sampun katimbalan sowan kula. Mbok bilih kepareng sakmangke tumunten kawedharna ing kathah. Nanging menawi wadi tumraping para kadang setana. Awi sakmangke ingkang paman kanthi tumuju wonten ing madyaning kedhatonapan catur netra kelawan kula nggih. Ingkang paman nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sadatama. Dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Oh, semanten ugi ingkang Bapa ing Sukalima. Ora ana sing ngakon guyu kok sampean guyu. Nuwun sewu. Kula sonten mriki menika tartemtu namung nuhuni dhateng dawuhipun anak Prabu Duryudana. Pramila gandeng kula sampun nyaket dhateng salyaning paduka anak Prabu Ngastina. Keparenga ingkang Bapa samangke badhe mabuka Susilastawa midhangetaken pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Jagat Pangestungkara. Paman Harya. Kula wonten dawuh. Bapak Kula wonten dawuh. Wontenipun kula ngawontenaken pasewakan ingkang namung seklimah piantun kemawon kula timbali. Kula mriku namung badhe matur lan paring pangandikan bilih nembe kemawon kula nyurasa surasaning serat pustaka Widha Purwa ingkang papan teng padungan pusaka negari Ngastina. Surasaning serat pustaka Widha Purwa samangke nerwacaken babagan jangkaning jagat inggih pecahing perang donya ing kaping sekawan ingkang winastan perang gedhe Baratayuda. Bawan sumedhot rasaning atine Duryudana amargi nuwun sewu pun meh tumapak perang gedhe Baratayuda teka para Satagrawa dereng nawisaken senopati agul-aguling perang bebedeng tinanggulange pabaratan ingkang putra Kamatir kuwatir sumelang sambat dari mana lamun samangke ngantos kelampah Kurawa kawon lan samangke menawi Kurawa kawon tartentu badhe kecalan dhateng Kamukten pramila samangke ingkang kula badhe suni pamrayogi wajar tumrap manahipun Kang Putra Ngastina boten sanes dawuh namung paduka Bapak Sukalima jenyatanipun paduka ingkang dados gurune wong perang pramila samangke kula suwun paring pamrayogi go vertikal wonten sanipun Putra Ngastina. Oh, lole kenthos laru gimbal manyar-manyar. Duk ning dungkul wana alas-alas dadi wana. Nuwun sewu nggih, sareng kula taliti sareng kula gelar. Lan sak mangke kula midhangen pangandikanipun anak Prabu Duryudana ingkang paring dawuh.
bilih paduka anak Prabu Ngastina kuwatir ajrih sartanipun sumedhot jroning manah. Kuwatir tiasing penggalih paduka anak Prabu Ngastina awit ajrih sak mangke menawi ngantos para Sata Kurawa kawon nggih nyomengsah pun para Pandhawa. Ayi. Nuwun sewu nggih. Menawi para Sata Kurawa kepengin menang sartanipun kepengin unggul ning Mabaratan, besok nglamun Titi Wanci kala mangsa wis nekani tumapaing perang gedhe Bratayuda ingkang nami perang suci Baratayuda menika. Mugi dados ning kawuningan menawi para Sata Kurawa kepengin unggul ning Mabaratan kedah wonten setunggal srana ingkang dipun tempuh. Kudu ana salah siji srana ingkang kudu ditempuh. Nggih, Dejuni. Tumuli menapa ingkang dados syarat serananipun Kakang Durna. Nuwun sewu. Menawi para Sata Kurawa badhe kepengin unggul badhe ngawonaken dhumateng pun para Pandhawa menika. Inggih menika kedah mangertosi lan damel srana karingyanipun para Pandhawa. Monggo nuwun sewu Kakang. Pripun? Wonten mriki sing ngerti karingyane Pandhawa niku mung sampeyan. Merga sampeyan iki dadi gurune para Pandhawa, sampeyan ya dadi gurune para Sata Kurawa. Pandhawa niku murid sampeyan. Sampeyan ya ngerti karingyane Kurawa. Nggih, kula ngertos. Lah nggih. Umpama sampeyan mangertosi dhumateng karingyanipun para Sata Kurawa menika menapa tan wanti sampeyan ugi mangertosi dhumateng menapa ingkang dados karingyanipun para Pandhawa. Lah sakniki mangterangke Pandhawa niku karingyane nggon pundi supayane sak mangke para Sata Kurawa ingkang temandang. Mangke riyen kula krungu Durmagati ngentut kaya ini. Durmagati ngentut. Nggih. Oh, kurang ajar. Paseban barang kok ngentut barang. Ih, pangestunipun Bapak Durna. Ngentut kok njaluk pangestu rasane. Nuwun sewu Depate, anak Prabu. Kados pundi? Kula jabaraken kemawon. Kula matur cekaos kemawon. Nek wekdalipun namung dugi jam 2. Nggih. Menawi badhe damel srana karingyanipun para Pandhawa. Menika mboten sadipun damel srana. Awit kula mangertosi Pandhawa menika ringkehipun mboten kanthi perkara dipun gitik tangkep jaja kantaran bau. Nanging pengapasinipun para Pandhawa utawi karingkihane para Pandhawa menika menawi dipun lela-lela, menawi dipun manuhara. Ngoten. Nggih. Teges para Pandhawa menika menawi dipun mungsuhi, menawi para Pandhawa menika dipun perangi. Tartentu sak mangke Pandhawa saya le kuat, Pandhawa saya le kukuh baku. Pandhawa saya le kuat dadi samono. Kuat ya ora sanggo adi samono sampean iki senana. Ha iki kuat ngaten Depate. Nggih. Mekaten. Nggih. Dados Pandhawa menika ringkehipun apese Pandhawa menika menawi dipun nanggep sedulur, menawi para Pandhawa dipun lela-lela, Pandhawa diman-iman, dimulyake, dikepenake. Nanging menawi mulyaken dumateng pun para Pandhawa tartentu Duryudana badhe kecalang kamukten. Mung sekedhik kok nggih. Serananipun mengke gampil kemawon. Pandhawa menika menawi manunggal dados tunggal, cacahe 5 inggih Pandhawa. Menika dadosaken sarana kuwatipun para Pandhawa. Pandhawa menika menawi nglumpuk dadi siji tartentu kukuh bakuh. Nanging serananipun menawi badhe damel sarana pengapesanipun para Pandhawa badhe damel kanthi sampe supados Pandhawa ringkeh. Menika para Pandhawa sak mangke dipun suwanaken setunggal-setunggal wonten negari Ngastina. Puntadewa disuwanke. Puntadewa mun sowan Pandhawa langsung Puntadewa langsung dipateni mawon. Jenyatanipun angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring menawi badhe mejahi Puntadewa. Jenyatanipun menika menungsa ingkang lila legawa lair lan batin. Menawi jangkaning saged mboten nudahaken bilih para Pandhawa lan Kurawa kedang nglampahi perang gedhe Bratayuda, tartentu Puntadewa menika nampik sartanipun mboten kersa, mboten purun nglampahi perang gedhe menika. Pramila kula simpulaken wonten mriki mboten wonten karti sampe kok menapa-napa dumateng pun Puntadewa menika. Jenyatanipun menika menungsa sing gampang dipateni. Sikringe dijabut mungkin rak mun mati Puntadewa menika. Sampeyan iki kok celemongan. Werkudara menika madinipun saking menawi dipun dawuhi supados tumindak menapa kemawon Werkudara menika purun. Werkudara menika menawi dipun lela-lela menawi dipun manuhara dilulu sartane diuja marang kamukten. Tartentu Werkudara mengke badhe kesuruh wonten margi ingkang klentu satemah mudhar klingsek mati. Pandhawa pun entek pun kelong loro.
Ngaten Kakang Tuna. Nggih, gampang Dipate. Jane gampang. Nggih. Terus Janaka. Janaka menika keringanipun mung siji, wedokan menika. Janaka dipun beto wonten negari Ngastina, cepak kelsi sing ayu-ayu. Sampeyan iki kok iki nang kedaton. Mboten kok perkara saru, mboten kok perkara mboten sopan menika mboten. Ning nuwun sewu, pancen menika karingganipun Janaka. Janaka menawi badhe dipun damel ringkih menika namung gampil kemawon. Golek wong wedok sing ayu ning pambegane jahat. Golek wong wedok sing ayu ning pambegane ala. Golek wong wedok sing untune bethek. Wah. Golek wong wedok sing ayu, golek wong wedok sing sugih. Ning janjane pambegane ala, nggadahi niat elek kalian pun Janaka. Sak mangke Janaka dipun suduk sarira, dipun telikung saking wingking. Saking wingking nggih penak, arep nggih penak. Nggih, kalian wong wedok menika. Nggih. Janaka mati. Mati mungsuh wong wedok. Nggih. Terus ngasut urip meneh. Mboten, wah sampean iki kok senengane ora. Sampean karo kula kalah 70.000 kok. Gleleng ora. Nggih, niku Janaka. Janaka, keringane wong wedok. Nggih. Lajeng kula Sedewa. Menika bocah loro, menika bocah kembar. Wonten ingkang ngandhake, wonten ingkang sami ngondangaken. Bilih menungsa menika kembar. Kembar menika ragane loro ning nyawane dadi siji. Nggih. Dados niku kula Sedewa menika menawi dipun badhe dipun pejahi, mboten saged kok mejahi setunggal-setunggal. Mati niku kudu bareng. Ngaten. Mati kudu bareng. Gap ya kudu bareng. Serananipun kados pundi? Diduku mbok. Diduku mbok niku. Diduku mbok. Kumbakarna. Diduku mbok kok Kumbakarna. Diduku mbok niku didu sirah do sirah. Ngaten. Nggih. Dadi sirahane kula kali sirah Sedewa mengke ditokke tuk ngoten. Mungkin pun kong selet kembar modar. Nggih Kakang Durnan. Nggih. Dadi arep mateni wong kembar menika gambel senanipun. Ning nuwun sewu nggih. Kados pundi? Menawi sampun kula aturaken menika kala wau namung salah satu giling pengapesalan karingganipun para Pandhawa. Ha iya. Nanging mugi dados ning kawuningan samangke anggen kula badhe damel srana ringgipun para Pandhawa menika mboten kok srana nimbali langsung dhumateng para Pandhawa menika mboten. Nanging kula badhe utusan dhumateng Serayan saking negari Ngastina. Inggih anak murid kula Nalendra Yaksa sakmangke. Iki duka badhe sagah mejahi dhumateng pun para Pandhawa. Pramila sakmangke kula nyuwun lilane ngalih paduka anak Prabu Duryudana supados katimbalana anak murid kula buta loro menika. Anak Prabu Sikra kang bala tuwingal Prangat sampo kang samya ngedali Lerat dadet wileting kota Danyanggung mangun sang niti Ladinya ngadali wuwus Prastasura Wilaga Prastasura Wilaga kaya buta sing ngawregil. Iku mau cengkok apa iki, Mang? Bilang alit kok kubukas malah iki, Mang. Sampeyan kok aneh-aneh ora. Andario, Wonten dawuh. samangke kula utus supados siswa putra siswa saking Buhun Bandura katimbalana sowan ngadhep saripun Nalendra Ngastina. Inggih, nang ngaten kula namung ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati Jaya bocah cilik mawon. Ore budaya ning ati. Ore tumandra sajroning nagara. Namo
matur marang Sang Mahayogi Sang Wipra kadiparan karsaning jiwang huti pati yo sangrining warna yo jagat pangesungul Bawaduna kula wonten dawuh menapa menika putra siswa Paduka nggih dasare wujute buta mau gedene raja macam buta loro ming kaya tok ki mama mlaku wong loro wis kaya pengedram karo pendemung Yai munggah Ndatulaya nganti Ndatulayane oyak katimbalana nggih katimbalana Latri Kangge Prayogi nggih Kisana aja ngira ingsun tumampu yakti sawung sepisan iki ingsun wani sira kuwi sapa lan saka tidanggamu Nulawin pasang kaliman tapi trebene ngeledoni tumawing tawang towang linepat ning tolak manusinuwun kece wali kece satat setan wali kobra bujleng iblis lanat padha menawi sang Prabu Andang Udemate ingkang abdi kula siswanipun Bapa Prabandur ingkang kleyang kabur kanginan kendang keparatan tanpa papan tanpa dunung ingkang abdi pun Kalonjaya sinuwun sira Kalonjaya ha iki senes Kalonjana saneh banjur ingkang mburi Kong tetian kala Rudra Waspati Raja Dewaku pitepangaken sinuwun pilih Paduka Sudi mestani dhateng jasad kula pun Kalantaka Kalonjaya lan Kalantaka ya iki ngendikane Bapa Durna sira sakloron saguh mateni marang para Pandhawa aja kok Pandhawa nadyan wong tuane Pandhawa sabdine Pandhawa kula sagah mejahi sinuwun yen nyata pancen jago budhal dina iki senika bareng samangke kula badhe nganti dhumateng para Satagrawa sekelas papat badhe kula kanthi kinarya mlampah lampahe peningabdipun Kalonjaya mejahi dhumateng pun para Pandhawa hati-hati aja kowe bocah cilik prastata Paduka badhe kula suwun pangestunipun sinuwun marem din manah kula sampun pajar awit nampi sabiyantunipun kang putra siswa kekalih
Wadalah. Sinten sing mboten marem kalian Begawan Durna? Wong arep lairan men parake tenggen kula. Lahir keguguran. Wah. Jare kok gawe mareme wong. Sing marem malah mbokne ora kok anake. Sampeyan menika Pak. Nuwun sewu nggih. Anggen kula tusan dumateng siswa kula menika. Daya-daya namung badhe damel srana ringgipun para Pandhawa. Sampangke sami temandangipun kalih menapa ingkang sampun kula dawuhaken. Kala wau sampun kula aturaken ing ngajeng. Bilih para Pandhawa kedah dipun timbali sewiji mbaka sawiji. Supados para Pandhawa saged ringkih, saged pisah kekiyatanipun. Isaken dawuh. Kula kinten kaya wis purna jejipan pasewakan Pawandarya. Kula wonten dawuh. Samangke supados nglempaken barisaning para Satagrawa kinarya mlapat tindakipun yaksa kalih Kalajaya lan Kalantaka. Ngestaken dawuh. Kemarin kula nyuwun pamit. Miwah buparo Kang Pandha Sibu. Samangke ing senedya kuntur kedaton. Non ngestaken dawuh nggih. Kemarin kula nyuwun pamit madal pasilan. Ati-ati aja kaya bocah cilik. Pamandarya. Purna katin mananggilan. Arya sang nata kundur kedaton sluk saking dampar joneng napit gambaran gading kadharaken sang janing para banjedi manggung tanggung. Joko paloro-loro ingkang samya ngambil pacaring Prabon. Kawis tinggal tindaknya sang Sri Naranata. Lamun Janandra candrane pindha Jawata kang kairing widodara widodari. Lagi kalajana kelar mantan monsara Yo manci sunik muri enganya Ratiyoko Dimulai kekonang surem sorodetan Akan
Wah. Sikra kang palatu mingal perang campo sangya ngadali Deweting kota Danyawangkung mangun sang nidi minjang sang aji mijil Aladinyo ngedali wos Yayi Kalantaka apa Kakang Kalanjaya nggone awake dhewe nampa dawuh Sang Prabu Duryudana kinen gawe Saraya lan Kartisampeka patining para Pandhawa kudu ditindakake kanthi bener becik Pandhawa kudu disowanake mring Raja Negara Ngastina siji mbaka sawiji aja nganti cicir Kurawa kudu dikanthi tumuju menyang negara Ngamarta banjur samengko keparenge Kakang Kalanjaya kepiye adum gawe Yayi iya awake dhewe samengko keduga mlebu ning kedhaton negara Indraprastha banjur para sata Kurawa panggaweane kudu ngiri-godha marang para kawula sartane satria Ngamarta aja ngasih digawe tentrem kanane nanging gawenan karang abang sartane biyu ana batang sayuta dening para sata Kurawa ya istake dawuh Kakang Kalanjaya banjur misa apa nggone para sata Kurawa lan awake dhewe budal ora ketang sambung apa cala lintang tumlayat akane budal dina samengko iki Yayi Ampak sineblak maruta pindhane bledug mangampak-ampak lakuning para sata Kurawa sareng kalan yaksa kalih Kalanjaya miwah Kalantaka ya tumuju wonten Praja Negaring Indraprastha kocaping kemapan wonten ing tapel wates negari ing Cintakapura ingkang sami rondan kawontenan negari Ngamarta nenggih sangjaring para lancur-lancur Pandhawa kaya wis wonten kapapak akuning para sata Kurawa temah dadya geger sangjaring para sata Kurawa
Durga. Woi. Manggahan gro susumbar mawalindro bumi kunjing kemaluto kuntor katok pemamsang colone oh malah dalawata ditau debah ora panggih ngadang barisaning Parasata Ura Gatotkaca Siwa Surta Yudha wawaw ora pangling Kurawa arep tekan negara Ngamarta mesti arep gawe kisruh lah kowe ngerti karo ancas tujuane Parasata Kurawa mula tak anggap lumrah yen to kowe ora basa ora tata krama karan wong atuwamu Ngastina dasar Prinyoto ayu yen to guru arep mlebu wewengkon negara Ngamarta Gatotkaca sing ora nrimake apa wae kena mlebu nang kudu nglangkahi satari kudu iso nugel janggane Gatotkaca babu Babarawa lena paing tempat dadamu ning marganing batimu sing lena prapteng lali Siwa Surta Yudha mati kowe. Wah. Oh, hanya. Waduh, wah. That's great. Mati. Awas. Huit. Wah. Wani wong tuwa. Mati kowe. Oh. Mati kowe. Oh, oh, ya. Ya. Sanggata kowe. Ana wong tuwa wani. Ya. Iki As. Mati. Sabada. Wah. Hit. Ayo. Oh. Mati aku. Ya. Ya. Setan
ora gelem medhot kowe. Hi. Yo, ayo kowe. Candhak kowe. Sini yo meduna nek mani. Mati weh. Wah, ini. Kakang iki piye, Kang? Lah kok dadi bubar mawon kaya ngene Prasata Kurawa. Salang tunjang rebut ujung. Piye kaya mangkene kanane iki Kakang Kalanjaya? Aja kuwatir Yayi. Tak kira awake dhewe ora bakal kangelan yen to mung perkara ngebyuki batang sayuta ning negara Indraprastha. Bakune nom-noman ning negara Ngamarta wis digawe kisruh pikire. Wis digawe bingung budine. Keparenge Kakang Kalanjaya pi, Yayi Kalanda kaca kuwatir. Ayo alon-alon diperebeki, dicaketi. Sartane miwiti ngene awake dhewe bakal medhah negara Ngamarta. Tan samar pamoring sukma sinuksmaya. Winaya ing asepi. Oh. Wis nyaket risang yaksa kalih. Nalika semanten arsa ngucik negaring Indraprastha ingkang wis tinelar dening para putra awit sangka kisruh ing kanan negaring Indraprastha. Nalika semanten eling-eling negaring Ngamarta tukunane negari ing kajiman Indraprastha ya negaring Manamarta. Pramila sakmangke anggadhahi prabawa ingkang menjila. Eling-eling negari kang gawat keliwat wingit kemati. Satru mara satru mati jalma mara mesti dadi kawanda. Kedadak wonten mendung peteng ingkang nglimputi yaksa kalih. Temah kendang kapracondang kuntal kaprapal sangkaya Kalanjaya lan Kalantaka wau. Hei, apa ini? Hei, wah. Ana daya pangaribawa sing gedhe Yayi. Temana wujude mendung peteng limputi awake dhewe. Nganti ora weruh sangkan paraning bilahi. Wo, lan ora mlayu katri pandan tenan. Wah, matane.
tansih saking kawontenan negari Indraprasta ingkang geger. Awit saking ridanira yaksa kalih kocap ingkang mapan wonten madyaning wana Krendayana. Lenggah wonten madaning Sela Gilang. Nenggih Sang Dewi Kunthi tali brata ya Dewi Prita. Nalika semanten Gyatin Trim Rudra kawaran bendu. Nenggih Sang Dyayu Dewi Kunthi tali brata ingkang wis kepareng linggar saking negari Ngamarta. Ing cipta Sang Dewi Kunthi alsa ngupadi pepadanging ati kumarang Sang Rasmawinta adil tan bangkit pinambeng tan sanenutuh diri paran marga ingkang alsa tinempa. Mila milalu lampus yen to datan kasembatan apa kang sinedya. Tan ajrih angambah sonya pringga amung antut tumampak ing padha krenteking nala. Saya ratri datan kendel nggih nyulumaksana supe dahar tanapi guling. Kekesing galuh bantering surya datan rinaos temah manjing dadi tapane. Biar arahina wancine Bagaskara mangrang sang wayah umyong kang riweh Amara Waryanto. Anjalari lungkrah lesu lesah kendel sak ngadeping ban mandira. Ayo wonten dangu sang sayani dangu kepadi denya guling bauta. Ngraih tengkeng mapan wonten ing pasitren Gandara mayit. Nenggih panginjawantaing dewaning perkasaan nenggih Sang Pandya Durga ingkang amrebeki kelanungganing Sang Dewi Kunthi dadi guragapan Sang Ayu wau. Ingkang amuja Sela Gilang jinajaran rendu alas cacah sanga kang sarta witing gurda kang jajar cacah sapta. Ana wigati apa Dewi Kunthi ana wigati apa? Sewu lepat aturipun Kunthi kula nyuwun pangapunten. Estunipun anggen kula mapan lenggah wonten ing Sela Gilang panglenggan paduka mriku. Awit kula namung kepengin ngupadi wonten pundi pepajaring manah kula pukulun. Awit lair lan batos ikhlas manah kula pandya betari. Sang Jewang Tata Kalana kalaya takut maringkut. Beto. Yen to jeneng para nyuwun sabiyantu ya senjata pitulana kersaning panjenengan ulun Kunthi. Ulun saguh ya nggih, ulun saguh. Inggih, nanging ana syarat seranane. Lajeng syarat serananipun menapa? Tartentu sinaosa kedah nyabrang samudra ngunggahi gunung. Kula sagah nglampahi. Ana syarate. Yen to jeneng kita kepengin supayane para Pandhawa unggul ning Mahabharatan ya perang gedhe Bratayuda. Jeneng kita kudu bisa ngaturake wujuding sesaji. Wujudipun sesaji iya. Sesaji kuwi mau ya ana kejaba wigati amung wujuding bekakak. Ya bekakak wujuding wedhus abang nggih. Wanudya tama ngambar arum sang kusuma. Menawi namung wujudipun mindha abrit tartentu mboten badhe
kawratan lan boten badhe kangelan. Samanggi kula badhe utusan dhumateng anak kula pun para Pandhawa. Kinarya ngupadi wonten pundi dunungipun wedhus abrit ingkang paduka pikajingaken batu-batu, Pak. Jeneng para mbuh ya mangerteni mbuh ya tanggap ing sasmita. Kunti. Satemene wujuding wedhus abang ingkang ulun jaluk kuwi dudu kok wujuding santa kewan wedhus ingkang wernane abang babar pisan dudu. Nanging mbuh ya lha niku jaba mung salah sawijine perangane Pandhawa ya kuwi anakmu ingkang ragil ya ragile Pandhawa ingkang mijil saka Dewi Madrim ya kuwi Atmaja kita ngengaran Sadewa nggih. Menungso ora tatanan wujudmu dewa ning atimu tanpa rabita kaya tadine pambegane iblis. Ora ana jamak lumrahe wong arep nggayuh kamukten kudu ancik-ancik marang kuwandane Atmajaku dhewe. Ya senajan to Sedewa ya ragil kaya ora mijil saka gagarbane Dewi Kunthi. Nanging kae wis tak rengkuh. Tak openi lan tak tresnani tanpa beda kaya anakku dhewe kaya Pandhawa liyane. Nanging kena ngopo Bedhari Durga, Bedhari Durga. Kowe iki wujudmu dewa nanging kowe ora kena dienggo patuladen. Taun ana windana aku ora bakal sudi ngupadi. Sartane aku ora bakal njaluk tulung marang Bathara. Sebul tinemune pancen. Ya pancen lahir batin nggonmu ngrengkuh lan Atmajamu ya Kunthi senajan to dikaya ngapa. Senajan to kowe nampik marang apa kang dadi panjaluke Bedhari Durga nanging pancen wis kuwi ingkang tak karepake. Ingkang Boyala kejaba wigati amung ragiling Pandhawa Sedya ingkang kudu dadi bekakak. Mula kang saka kuwi panjenengan lho bakal keduga saku golek srana kalika kowe mrene ayo. Mawar mangapura purwurahan nimbali dhateng ing abdi pun nemben kalika kula nyadong dawuh Pandya Bedhari. Aja kaget ya nggih nalika samengko ulun ingkang nimbali kelawan sowan kita. Inggih. Kemarin kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pandya Bedhari. Ya ulun tampa muyalar pangestu namanana. Mangerti ya nggih apa to sababe dene panjenengan ulun nglaramake kelawan sowan kita mban nalika ingkang Boyana kejaba wigati. Jeneng kita mung bakal ulun utus nantani ulun dawuhi. Samengko supayane ngangslupi sartane gawe pangreka daya kepiye carane supaya Kunthi samengko sago ngaturake kemandhane Sadewa ana ngarsa ulun. Nek ngaten tetela dawuh paduka prasna samangke kula badhe nyuwun pamit. Ngati-ati aja kaya bocah cilik nggih ngalika. Syarat ibaran Saben
kaya layung pedanganing Sang Dewi Kunthi Tali Brata. Bebasan tumpuk matumpa-tumpa singkawan enggali. Awit saking anglese manah temah tis-tis jroning Werdaya. Yen to bineleka sarirane sayekti datan kawijil gedhe setetes. Awit saking gunging rasa panalangsa rasa kaworan maras miris upama kanthi alus sarirane anggogra kusika. Gogra tegese balung, kusika tegese kulit. Awit saking dangu ngenya datan ambuka miwah datan ngunjuk. Mangkono kasih para ibu kang cetha luhur derajate. Denya murih kamulyaning para putra temah wantun ngorbanaken jiwa piwaraga. Wau to ingkang miling-miling kaya jejangkung mider-mider ngidri anengke jim kalika kang tansah jejambangi miwah amanuki lambai Sang Putri Agung. Sanalika nawuraken Siti jejagan saking antariksa. Siti tegese lemah, jejagan tegese jaratan. Nalika semanten kinepel kepel kinawurake ana pasundulaning Sang Dewi Kunthi. Rinapalan rapal Begananda sami sakala kaya kena sirep Sang Dewi Kunthi Tali Brata. Baliut ngantuk anitra temah tilem kepati. Ngorok sesenggoran kaya dudu sejatine. Wau to jim kalika ingkang tansah mulat maring Sang Dewi Kunthi. Pansranta lan ringa manjing sak jiwa angganing Sang Dewi Kunthi nalika semanten kaya nyungsupi angganing Sang Dewi Kunthi. Kira pancen bener dawing Pandya Betari Durga. Tak kira ora ana gunane nggonku ngopeni anak karo sing jenenge Sedewa. Merga pendak-pendak ana rembuking pasewaken. Sing tuwa-tuwa wis padha sarujuk ya mung Sedewa anake Madrip. Ingkang tansah nyentulani marang rembuke wong tuwa. Pandya Betari ora kanthi gantaran dina ora nganti Surup Surya tak aturake mestakane anakku Ragil Pandhawa. Ado Bathara Gung kang Amurawa Marang kawula kang bisa
ati upeng angin sumyak swarane ranjuban samirana-ron mawar kulawan riris lumrang gantaning pos pita karengganing putyanira sang deja warang rengangan lir swarane madu prangta manungsung sarining kembang Wong ilahing sekaring bawana langgeng lako teka dadi ora pati ndugamana beda kelawan padatan kang wis kelakon ora dan saben anakku wadon loro munggah ing pecarabakan sukolan kowe Perdapa anakku Cahayu padha kanthi raharja sowanmu ngadhep ngersanipun Rama ing pertapan perang alas ya ana ngersaning ramamu Begawan Tambropeta nggih Soko lan Perdapa Munawit pasang Kalimantabi dina bina nyana duli dumawing tawang towang linepat ning tolak manun nuwun mangke Kanjeng Rama Kanjeng Rama Panembahan sawlepat naturipun ingkang putra pun Soko sak manggengken kula sowan minggat ing pacabaan wonten ing pertapan perang alas Bapa Panembahan Bapa Ribat kemareng wilujeng sowan kula tinebina saking Rubeda cinaketna mring arah Harjan kemareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konjo sandhap padha paduka Kanjeng Rama Panembahan Tambropeta iya Soko tak tampa lewat pangestune wong atuwamu wae Tampanono inggih sedika sampun kula tampi kula gegem dadosaken jimat ndayani marang kasantosan gesangipun ingkang putra pun Soko iya Perdapa padha kanthi raharja nadyan ingkang putra pun Perdapa wilujeng sowan kula Kanjeng Rama kepareng kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk sandhap padha paduka ya Cahayu ayu sowan ngersane wong tuwa tatombo sembahmu Perdapa ora lewat pangestune bapak wae Tampanono sampun sanget anggen kawula mundi sabanjure apa to kang dadi wigatine Soko lan Perdapa dene samengko sowan ngabiyantara ing pecerabakan perang alas kindi ana wigati apa sajak kaya-kaya ingkang anggonmu sowan kaya-kaya nganti mring masemon kowe gayuh apa nggih Cahayu batu-batu cetha samangke padu Kanjeng Rama Panembahan Tambropeta sampun ngawuri kaliyan sampun pirsa bilih sowan kula menika nggih adhe gegayuhan mesti wae ngono aku iki jejere wong tuwa kudu bisa mangerteni marang kang dikarepake dening anak ora dadi matura inggih Kanjeng Rama nuwun sewu saestu sowan kula menika kula mung badhe nyariosaken Kanjeng Rama kula mung badhe nyariosaken bilih sampun wonten 3 ngari kapengker ingkang putra pun Soko menika ngimpi kowe ngimpi inggih apa pasumenanmu kula ngimpi kula nyumpena dipun cokot wujuding kula Kanjeng Rama alah wong kaget kok dadak mbandemi piring barang piring diuncal-uncalke sangka kagete rasaku
Kowe ngimpi dicaka tula. Inggih. Kula ugi nyumpena dipun cokot dening wujuding ula. Menawi nyokot dhateng jasadipun ingkang putra pun suka wujudipun ula ijo. Ingkang nyokot kula wujudipun ula dumung. Ngimpi dicaka tula mangka bareng. Nanging ulane beda. Saka ngimpi dicaka tula ijo. Perdapa ngimpi dicaka tula demung. Aku ya ngimpi dicaka tula saron. Panjenengan menika wonten-wonten kemawon nanging elokipun kawontenan Kanjeng Rama. Wujudipun ula ijo kula kipataken ula malik wujud. Salin wujud dados wujudipun ula sawa. Lho. Gedhe banget kuwi. Semanten ugi kula. Kula dumung kula kipataken malik rupa dados wujudipun ula Dagrama. Wela bebayani. Mboten saking mriku. Wujudipun sakmangke. Ula kula kipataken nical wujuding ula dados wujuding ula sendhok. Semanten ugi kula. Ula kula kipataken dados wujudipun ula kathok. Nanging lain kawontenan Kanjeng Rama, ula sendhok kula kipataken badar wujuding satriya bagus. Kamangka sareng kula suwuni priksa sinten ingkang dados kasihipun piyambakipun blaka pilih. Piyambakipun menika satriyaning Pandhawa inggih ragiling Pandhawa. Satriya ing Sawojajar inggih menika pun Raden Nakula. Ula kula kipataken nical wujuding ula. Badar wujuding satriya ingkang kekasih Raden Sadewa Kanjeng Rama. Sang Hyang Tata galana kaya takut maringkut. Sionya kang mawingis-wingis wingis kura rupane kakiri-kiri latala jebule king rembug nger sukolan we Perdapa. Ora sandadak kowe bloko ning ngarepe wong tuamu, aku wis ngerti janjane kowe njaluk supayane kowe didhawuhake dening satriya kembar Ngamarta ingkang aran Raden Nakula lan Raden Sedewa. Betobat. Ora saniroke. Senengane kok kuwi lag-lagian kok ditiroke. Keduga sampe Kanjeng Rama sampun priksa menging dados legat ning manah kula. Kanjeng Rama sampun wuninga menapa ingkang dados gegayuhan lan gegimbulaning manahipun ingkang putrapun Perdapa. Ngerti wae. Wong ngimpi dicaka tula kuwi werdine bakal cepak marang judune. Ya wis. Aku ora bakal duwe wenang supaya mambengi marang apa kang dadi karepanmu saka wadene Perdapa. Ya mung wanti-wantiku yen to sak mengko kowe cah loro ditampik tresnamu karo sing jeneng Raden Nakula lan Raden Sedewa. Oh, aja ngluputke marang wong tuamu. Nuwun sewu menapa samangke kinipun padu Kanjeng Rama Tambra peta sagang gayuhaken satru kalih menika. Ora mengko siki. Watak sing dadi watak saka anake Begawan Tambra peta kuwi kudu bisa nglungguh yapor bebek. Ayam kula nggih purun. Lho. Anak pendhita ki nek doyan le madang. Mula lemune ra jamak-jamak. Aja-aja engko Raden Nakula ya lemu. Mboten. Wonten Mas menawi menika Raden Nakula menika mboten kok teges lemu, mboten kok teges kuru menika sedengan. Oh iya. Kaya sing nyaron kae. Nek kae setanting kok kae. Kadha batu nika mawon.
Lajeng sampeyan waduka sagung gayuhaken Raden Nakula. Kowe kudu bisa nglungguhi opor bebek teges kowe kudu bisa mentas awake dhewe. Ya jagaya kowe. Lho. Mentas awake dhewe teges mentas apa-apa iso ngrampungi perkaramu kanthi pribadi. Tanpa gandeng marang wong tuwa. Yen kowe gelem sartane wis sagung budidaya ya mangkata upadinen dhewe rasa dadak konggonan karo wong tuamu. Bantu panjenengan ngaten. Kula nyuwun pamit Kanjeng Rama, kula nyuwun pamit. Hati-hati aja kaya dicaci. Tua sing kepiye anakku dikekayuan aku meneng bae ya tak jambangi saka kaduan tak sawang saka antariksa kasembatan apa sing dadi kekayuane anakku Suka lan Merdeka. Karangabang yonake utang mati lodira kang nembur eka siji diwata manunggaling rasa gagak rimang muni bangun ana weteng tutubang yana padang tuturina Yayi Kalantaka apa usih to kowe ngerti wedokan kok terus biayaan. Wah, ayu banget. Yang tengah alasgung liwang-liwung nemu wedokan. Wah.
Gosek diteliting kok kek iki panjal maning demit. Oh, ora gagas. Awake dhewe padha-padha li demit. Umpama pancen kuwi demit. Tur narjanta wujude demit nek urung badar ya enak-enak wae. Wah, cangkemmu nyemelangi. Apa nyemelake? Cahayu mandeg. Atuk, itu Panyayi Werdopo. Apa Mbak Yusaka? Ana wujude nyaksa loro, ana wujude nyaksa loro iki ngadang lah. Ayo piye iki piye? Iki piye? Wek sapa, Dik? Wedok loro ya tuwek. Nyiji-nyiji oleh nemu wong loro ra. Ditakoni apik-apik wae Mbak Yu. Wis sapa? Kowe sapa praja kamu? Ngendi dang kamu? Weh lah. Sajake rada gentho iki wedokan iki. Rada gentho mena. Ana wong wedok kok pawakan lanang ngene iki. Wedok ya ayune ya gagah jelita. Gagah jelita iki. Ning ora apa-apa. Kowe ngarep apa mburi? Aku mburi wae aku. Kayake cocok dhewe karo aku. Rambute lurus nek sing ngarep rambute keriting kok aku mah aku. Nek kowe mau aku wae. Piye ditakoni madhe omongan dhewe-dhewe dememeng ora wis. Iya, Cahayu. Dinok doblong sayangku. Takon karo aku iki Raden Mas Kalonjaya Natabata sedasa mangku wanita lima tanpa busana sedaya. Kalonjaya. Raden. Wujudanmu buta kok ora nganggo Raden jijiki. Lho. Raden Kalonjaya, Pak Raden Kalonjaya. Iya. Sing mburi sapa? Aja terus birahi ngono kuwi to. Kowe iki kok alon-alon. Takon karo aku. Ya iki Pak Prabu Kalontaka. Pak Prabu Kalontaka. Iya. Kalonjaya lan Kalontaka. Iya, bener. Ana iki apa nyeget lan lakuku. Ora ngosik kowe sapa? Aku Soka. Sing mburi kuwi aku wae, wah kowe. Bagi aku Sing mburi sapa Cahayu? Aku Pradapa, adine Mbak Ayu Soka. Wah, Kakang Adi Kang, pas Kang. Iya. Iki ngono apa pedutan sika? Dul Malioboro. Kaya aneh-aneh ora. Dewi Soka lan Dewi Pradapa arep lumaku menyang endi? Tobat dudu perkaramu kowe nakokke wigatiku. Ingkang baku tak jaluk aku pengen liwat dalan kene aja ngedang-dangi. Ora kena mbacut. Nek mbacut tak emplok. Ana syarate yen to kowe ketuku arep kepengin liwat dalan kene. Syarate apa? Nadyan mati tak wujudi. Ora kok mati, wah piye to? Penak kok mati iki piye? Matine ya engko. Ana syarate kowe kudu gelem ngladeni marang aku. Lan adhiku kowe sakloron kudu gelem ngladeni aku karo adhiku Kalontaka. Panodaya tama ngambar arum sang kusuma. Beto. Mau nono winton ora bakal sudi ngladeni nang dapurmu melane iso. Kowe kudu bisa nglangkai kumandaku ya Ndaka. Kowe kepengin tak ladeni. Wah, edan tenan. Wah, edan tenan. Piye apike kang kapake? Oh, kowe ora gelem ngladeni karo aku ruda parepeksa. Mlayu ya, mlayu.
Wah gara-gara kowe kok. Ki ngono nek kowe ora cenanangan rak ya gelem kowe mau. Ngrong-ngrong atus lah. Oh lambemu lah. Terus piye iki diuyak kok piye? Heh, oh aja mlayu.